Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi amin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya diharokat sik. Wa karriril matna iku dah. Wa karriril matna qabla syarhi tu'ta bihi. Fahman saniyan wa am'in wahdakan nazara. Fatali'id darsa bil im'ani ma'yaqidhin. Wa qayyidan bil yara'il faiqan nadhira la tamzajanna fununal ilmi fi talabin fakhudh bi tadrijiha kay tudrikal watara wa karrilan balen-baleni sira al matna ing matan qabla syarhi ing dalem sadurunge syarahe. Matan iku apa? Matan iku ya nek kaya takrib nggih iku matane, terus Fathul Qorib iku syarahe. Dadi ana napa jenenge matan sing ringkes terus badan niku disyarahi penjelasane. Syarah iku penjelasan. Iku matan ambek syarah ya. Tu'ta mongko diparingi sapa sira bihi kelawan tekrar iku mau. Nggih, bulan baleni mau. Fahman ing pemahaman sanian kang luhur. Ento sanian kang cemerlang ya iso. Nggih, kang cemerlang. Wa am'in lan temenanano sira. Memperdalam. Memperdalam sira wahdaka apa ijene sira dheweane sira an-nazara ing oleh mikir-mikir. Fatali darsa fatali mongko mutalaah sira utawa waca mutalaah ya diwaca-waca meneh ngono. Ad-darsa ing pelajaran bil imani kelawan temenanan ya pemahaman sing jeru. Ma'yaqidhin sartane ati kang tangi selalu waspada atau iso dimanane ya mboten maca agar maca tapi maca sing temenanan sing ambek dipahami bareng. Pahamine gunakno pikiran sing ya selalu on. Wa qayyidan lan naleni sira bil yara'i kelawan pena. Al-faiqah pelajaran-pelajaran kang unggul an-nadhira kang berkembang pesat utawa seger sing bagus lah. Iki nasihat beliau meneh untuk para santri sing do ngaji. Iku napa di antara yang beliau nasihatkan sadurunge mulai ngaji syarah kitab, penjelasan suatu kitab iku aja lali mbolan baleni matane. Napa mbolan baleni napa? Matane. Ya kayak misal kene ngaji Fathul Qorib matane ku apa? Kitab takrib. Misal kaya kitab Safinatun Najah iku matan, ko syarahe Kasyifatus Sajam misalkan. Iku kados ngoten. Ya kudu dibolan baleni terus matane ku bolan baleni. Contone misal kaya yang kok bisa do pinter-pinter ngaji Alfiyah iku matan, ko syarahe ana syarah Ibnu Aqil, ana syarah Asmuni. Ya iku matane dibolan baleni. Soale napa? Nggih. Ya sadurunge sampeyan ning penjelasan ning syarah matane kudu dibolan-baleni dimatengno sik. Soale apa? Wis mbok apalno terus mateng ning matan, tek memahami syarah iku gampang. Soale apa? Matane wis apal ya wis paham. Wis mbok bolan-baleni terus. Engko syarah iki paling ya tambah-tambahan wis ora akeh lah. Apa materi-materi penambahan-penambahane ya. Karena syarah ini sebagai penjelas. Penjelas lamun ana penjelasan ya penjelasannya ora enggak jauh dari matan sing wis mbok apalno sing wis mbok bolan baleni iku mau. Paham nggih? Wingi ana wahfaz mutuna fununin tarqa khairadzuran. Ya khairaddzura yang ngapalno matan-matan iku dihafalno. Wingi kula nyimak wonten salah setunggal ulama dari Singkit. Niku beliau cerita nggih. Nah, teng daerah-daerah liya niku ya banyak para santri, para ulama dalam mendidik santrine iku lebih mengunggulkan masalah pemahaman. Tapi nak teng Singkit nggih, teng daerah Singkit mriku, teng daerah Afrika mriku
singkit itu ya pemahaman, ya apalan. Beliau cerita lumrahe teng mriku anak umur 7 tahun, 8 tahun wis hafal Quran. Kok iso ana sing 9 tahun, 10 tahun isih lagi proses ngapalno, iki berarti anak dedel iki. Iku lumrah, perkara lumrah ning kono. Dadi koyo ngono, apalane ku akeh, kulino apalan kawit cilik. Yo winginan ana video viral, yo ning singkit iku. Cah cilik hafal Quran nyimak salah. Ya salah, gurune sing pecut ngene. Dar. Salah meneh, pecut meneh. Akhirnya mereka terdidik mengunggulkan hafalan. Hafalan iku kudu hafal pokoknya. Kudu hafal. Ora hafal, milih hafal apa pecut? Nah, milih hafal apa pecut? Nah, ning kene pemene diterapno kiai-kiai ning kene dilaporno ning polisi wis. Tapi nduk mbiyen nggih. Nduk mbiyen santri-santri nduk mbiyen iku nggih ngoten, teng TPQ, teng madrasah. Guru wis biasa kok. Nggo gebuk ngono wis biasa. Nggih. Rapal tak. Rapal. Justru sing koyo ngono kuwi justru yang pendidikan yang seperti itu. Tapi sing gak semena-mena nggih. Ya. Gak guru sing semena-mena. Guru yang mau mengingatkan muridnya, nek murid gelem ikut aturan gurune. Pemene rapal ya digebuk, gak apal ya ana takzirane. Nah, kula ndok biyen ya cilikan kula kelas 6. Teng kusiah niku ora apal niku dikon push up. Sak bed 10 push upan. Nah, justru karena pendidikan yang seperti itu, alhamdulillah. Ya alhamdulillah wis dadi apa jenenge santri wis gelem sing temenanan. Saiki wis ora ana takzirane, nggih pone takziran engko ya gurune wedi, ya dilaporno polisi. Akhirnya apa murid iki sing ora temenanan, sing temenan dhewe iku ya wis mbah wis karepe dhewe. Lah piye guru ape mendidik ya sing rada keras sithik ora wani, wedi nek dilaporno ning polisi. Niku koyo ngono. Wis balik neh teng mriki. Dadi teng daerah Afrika itu ada daerah namanya Singkit. Apa? Singkit. Ya. Niku ngoten. Dadi umur 7 tahun, 8 tahun niku sudah hafal Quran. Ya, ngapalno Qurane ana papan cilik ngono iku nggih, papan cilik terus nulis dhewe. Terus baru engko disetorno ning gurune. Salah ya digebuk koyo ngono iku mau. Niku tradisi yang alhamdulillah masih berjalan di sana. Iku bagus iku. Terus nanti mulai ngapalno kitab-kitab, ngapalno syair-syair. Ya al-muallaqat al-asyar diapalno, terus baru mulai ngapalno koyo alfiyah. Ya sadurunge iku ya jurumiyah, nadhum jurumiyah. Ya sampai apal akeh. Ya nek ning kene iki wong apal alfiyah sing 1000 loro bet. Iku wis do jos luar biasa, dianggap wah wis hafal alfiyah iki. Wah, ngono ae tek ngapalno menggus-menggus kabeh. Ya, alfiyah. Ning kono ngapalno alfiyah iku perkara sing wis biasa. Santri ngapalno alfiyah wis biasa. Dadi apalane iku sampe kadang 15.000 bet, ya puluhan ewu bet saking kuate memori hafalan mereka. 15.000 bet itu padha karo alfiyah 15 kitab koyo alfiyah ngono kuwi dihafalno dhewe. Iku wis biasa. Atau ribuan bait iku sudah biasa. Ya, Quran ya sudah hafal kalau cilik. Nggih. Iku di antara metode yang ya janjane sangat dibutuhkan sekarang. Akan tapi koyo ngono iku perlu bi'ah atau lingkungan sing mendukung. Nego ning Indonesia lingkungan gak mendukung ya iku ya repot wis. Ini kene wakarril matna qabla syarhi tu'tabihi hifafahman saniyan. Berarti bolan beleni matan sadurunge ning arah napa syarah. Sadurunge ning syarah matane iki bolan beleni sik. Nggih. Bolan beleni wis mulai hafal terus badhe niku wis mulai paham. Maka baru ke maca ning syarah. Ya, maka nek kaya ngono kuwi tu'tabi fahaman sanian. Awakmu bakal dikasih pemahaman sing luhur, pemahaman sing cemerlang. Soalnya apa? Matane wis mbok apal, wis mbok pahami. Syarah iki garek pengembangane iku kok. Luwih gampang, luwih enak.
Tapi nek ujuk-ujuk langsung syarah, matane saya urung masalah-masalah apa yang ada di matan ini durung sampean pegang, belum sampean fahami temenanan, kok langsung syarah, kadang bingung. Wong bingung padha karo kaya wong gampangane iki nek nggih memudahkan ya. Wong renang ning kolam renang sing cethek wis mulai iso ngelangi kaya ngono. Terus batune ku go ning kolam renang sing rada jero. Karena tadi sudah bisa ngelangi sithik-sithik ya ning jero wis mulai iso. Tapi ujuk-ujuk langsung di asale ra iso apa-apa langsung cemplungno ning kolam renang sing jero. Kelelep apa ora? Nah, kelelep. Ya iku ya perumpamaane kayak gitulah. Matane iku sing ya, kudu dipahami sik terus batune iku lagi ning syarah. Wa amin wahdakan nazara. Lah iki kudu mutolaah dhewean sampean. Amana iku apa artinya? Amana iku memahami atau mikir-mikir sing jero. Ya, dhewean. Kadang iku butuh maca ya maca dhewean sing iso fokus. Nggih, sing iso fokus dengan pemahaman sing jero. Ya. Dadi koyo ngono kuwi. Nah, santri-santri ndek biyen koyo teng sarang, nggih teng Lirboyo niku wis mulai jam 12 wis mulai ngaji bareng-bareng wis bar nggih niku kathah sing mulai mutolaah jipuk kitabe terus bakdo niku wis mulai delok diwaca dhewe. Lah ujuk-ujuk subuh terkadang itu butuh mutolaah dhewe, memang seringnya butuh mutolaah dhewe nek sampean wis iso memahami dhewe maksudnya nggih. Nek isih durung ya mutolaah bareng-bareng melok nyimak sing napa wong-wong liya sing do mutolaah ya mulai cara memahaminya kepiye ya iku koyo ngono kuwi. Lah kok wis mulai iso mutolaah dhewe gak masalah. Itu pun oleh sampean memahami aja langsung paham bahwa 100% iki langsung wis bener iki. Ya kadang ono wong ya salah memahami ibarah. Nggih kadang ya jangankan jane santri-santri, kadang para ulama niku nggih iku kadang ono sebagian yang para ulama ya ulama gede kadang sebagian salah memahami ibarah kadang iku apa meneh kok kene awak-awak cilikan kene santri-santri cilikan ya. Nah iku carane piye? Carane ya engko iso ditakokno ning sing senior-senior nggih ditakokno ning para kiai niki napa leres cara memahami seperti ini. Jadi para kiai-kiai nduk mbiyen tak mutolaah niku ngoten. Rumiyin saya mut kula Mbah Yai Ma'ruf Irsyad niku nggih sadurunge subuh niku mpun bangun nggih selain beliau tahajud juga mutolaah nggih mutolaah napa sing perlu dimutolaah ning kitab-kitab niku. Jadi perlu dimutolaah terutama besok apa meneh sampean kok wis mulai mulang nggih. Besok sampean kok wis pinter terus mulai mulang iku aja sampe mulang selosan aja sampe artine ora mutolaah sik aja sampe kudu disiapno napa kudu disiapno dimutolaah sik dadi oleh sampean jelasno iki wis bener-bener wis mateng oleh sampean memahami lagian mbok jelasno iku ngoten. Wa amin wahdakan nazara ya wa amin wahdakan nazara terus fatali darsa bil im'ani ma yaqidin wa qayyidan bil yara'i al fa'iqan nadara. Ya sadurunge iku dadi ana kemau wakaril matan bulan beleni terus utawa mutolaah terus niku wonten satu bait niki sering dibolan beleni guru-guru kula terutama Syekh Mahrai niki rumiyin sering ngelingno ning kelas kula nduk biyen teng Cianjur niku sering dieling kok fatim lil ilmi muzakaratan fahayatul ilmi muzakaratuh apa sampean wis belajar iki kudu praktekno ning kene. Sampeyan ning kene iki nggih, sampeyan nak belajar. Nah wis iku wis ngaji, bareng ngaji kudu mbok mudzakarah terus, mbok mutolaah terus. Langgengno kanggo ngelmu mudzakarah. Mudzakarah iku apa mutolaah. Mudzakarah iku saling mengingatkan, ngertine ya. Mudzakarah zakara yuzakiru mudzakaratan artine apa saling mengingatkan. Artine apa? Ya wis sampeyan iki lho diwaca-waca meneh. Ya pelajaran sing sampean entuk saka kula ning mriki utawa saka madrasah misalkan kudu aja
balik ning kamar langsung bariku wis mbah wis. Aja kaya ngono kuwi. Kudu bolan baleni meneh. Artine napa? Mulai saka kene ning kamar utawa mulai saka madrasah ning kamar ya kudu diwaca meneh. Iki mau apa? Nggih. Sing wis tak pelajari apa iki mau? Nggih, diwaca meneh. Ya, paham nggih? Paham mboten? Mbok praktekno ta ora? Mbok ngono apa ora? Apa langsung sangger buah ning pelajari ning kelas yo ning kelas bariku. Ning pokoke ning kamar wis dolanan-dolanan untuk jajan yo jajan ora dimutolaah sama sekali. Mbok mutolaah mboten? Kudu dimutolaah nggih, janji nggih. Kudu dimutolaah, kudu dimutolaah. Fikih, tauhid napa wis kudu dimutolaah. Nggih, kudu dimutolaah malih. Ya aja langsung wis bar yo bar aja. Nggih, soalnya nak bar apalane sampean wis bar iku ilang wis. Nggih, bar iku ilang. Wong mbok mutolaah wae iso ilang kok apa meneh gak mutolaah sama sekali. Yo langsung ilang wis. Paham? Paham mboten? Nah, kudu dimutolaah. Nah, nasihate guru kula ndok biyen. Nggih. Iki nek ning kene wis tak wajibno sak bare wis ora apa-apa. Dadi sak bare ngaji mbok mutolaah meneh ra masalah. Wis koyo ngono tok ora apa-apa. Nggih. Nah, ndok biyen nggih. Di antara nasihate para ulama ndok biyen iku aja sampe kurang sangka sadurunge ngaji mbok waca sik ping 3. Nggih. Sadurunge ngaji pelajaran diwaca sik berapa kali? 3 kali. Pas wayahe ngaji terus badan niku pas wayahe ngaji ambek guru iku mau setelah ngaji diwaca meneh ping 3. Diwaca baleni meneh, diwaca baleni ping 3. Jadi sadurunge iku ping 3, pas wayahe ngaji terus bariku sabare iku ping 3. Nah, mulane ndok biyen niku ngelmune wong ndok biyen iku wis netep temenan ning ati. Soale apa? Ya koyo ngono kuwi sregep mutolaah. Nggih. Iki mau pripun? Fa'atim lil ilmi muzakaratan. Langgengno kanggo ilmu muzakara oleh balen-baleni iku mau fahayatul ilmi muzakaratu. Ya uripe ngelmu iku ya dengan cara napa muzakarah. Dibolan baleni iku terus. Ya soalnya nek bolan-baleni mati ilmune. Sebar ilang-ilang. Ya sadurunge iku man hazal ilma wa zakarahu soluhat dunyahu wa akhiratuh. Sapa wong sing oleh ngelmu, dia mendapatkan ilmu terus gelem muzakarah, gelem dibolan-baleni meneh, maka saluhat dunyahu wa akhiratuh. Apik bakal apik donyane wong iki ya akhirate wong iki. Dadi nek sampean pengen enak donya enak akhirat, ngilmu-ngilmune sampean mbok bolan-baleni. Dadi bolan-baleni. Nek dawuh Mbah Mun nggih, wong kok ngalim temenan, dawuh Mbah Maimun Zubair niki, wong kok ngalim temenan, enak mesti enak. Lah beliau dawuh adapun ana kiai ora pate enak. Iku mungkin wae iku gak ngalim temenan. Wong kok ngalim temenan uripe mesti enak. Gak insyaallah iku mesti enak insyaallah. Ya mesti enak nggih. Dawuhe ning Quran yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Niku sing dawuh Quran, sing dawuh Quran ya gak usah insyaallah nggih. Sing dawuh Gusti Allah ya ora usah insyaallah. Gusti Allah ngangkat wong sing do iman di antara kalian dan orang-orang yang dikasih ilmu ya dikai derajat, diangkat derajat-derajate. Wong sing ngalim temenan mesti napa uripe enak. Man hazal ilma wa zakarahu saluhat dunyahu wa akhiratuh. Nggih, wong sing memperoleh ilmu terus badane gelem dimuzakarah, nggih. Gelem di bulan-bulan maka saluhat dunyahu wa akhirat. Dunyane iki apik ya akhirate ya apik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.